berapa tahun ya tidak ketemu. Jadi kali ini saya akan menemuinya. Dia bilang menunggu saya di depan Soko. Nah, sekarang saya ke sana. Yuk bantu aku cari yuk. Reuni berdua.
sapa gurune sapa? Gurune Pak Ramsi, Pak. Terus Dikti, terus Pak Purwanto sing sapa Pak Dikti. Alah sing mau pocong lek guru biologi kae lho. Wong Pak Dwi kae. Ya aku Pak Dwi kan endi yo? Sinan kae lho. Dhuwur lho. Pak Purwanto sing ganteng manis kae. Kae Pak Purwanto kan guru SMA. Oh iya Pak, Pak Purwanto. Pak Boim, kae guruku kae benah dhewe. Oh, hari ini sih. Jalan-jalan tuh malah sentuh. Kita timbang ramlak melaku kok eh. Bisa nyapa teko kene iki. Teko kene mergo ora ndek duwe kepepet eh. Kepepet to eh cita-cita mungkin nyapa? Ya, cita-cita mungkin dirabi cupong mah digawe oleh cuking. Tapi kan yang kene wis amur cukong. Amur apa kok? Amur cuma. Cukongnya bose dhewe. Nyapa ya awake dhewe kaya ketemu neh ning kene piye iki? Ora. Enggak ada cita-cita biyen merantau ning Hong Kong. Enggak ada cita-cita biyen sampai tekan negarane wong. Dan inilah kehidupan yang penuh dengan misteri. Ya melaku kono munyer lah. Munyer ndelok kuwi lho, Times Square. Iki nek sinema ning kene tau ndelok ora? Sinema. Aku iki ning kene enggak tau ndelok sing ngono-ngono kuwi. Aku iki urip kuwi dur ning dalan ngene iki. Enggak tau turut sing ngono-ngono kuwi. Tukang ukur dalan, tukang ukur dalan. Kapan ini kan emang gorengan lagi hilang ya? Iya, ganti ini. Saya aku sungguh lari ke Times Square. Berani. Wih. Terus tau nenek aku lari ke Times Square. Kita di goreng kono dia. Tunggu nanti. Hai. Nanti kita. Jadinya apa nih kono? Ya, jalan merenung. Delok cowok-cowok. Dwe. Planning sampai kapan pulang? Orang ngerti lah. Oleh layaknya mulai ya balik. Main. Tapi kan anak-anak wis wis kabeh maksudnya kan wis gede kabeh. Wah, ya wis gedene wis sukses e belum. Wis gedene wis sukses e belum. Padha aku. Gedene wis tapi sing cilik ya sik merambat ke gede. Ora kangen bojo el. Kangen ki panggah. Tapi kan berhubung sekarang sudah ada WA, sudah ada Facebook, tapi bojoku gak Facebookan deng, aman. Ya Pak Menteng, bojoku gak Facebookan aman. Neng di lihat kene. Ono kene lek nek ono kene. Lihat kon blekrono puter ono lah. Balik neng ya. Puter ono kok. Antara tahun mlaku rene. Ngomong aku lek roh kumat Mas Yuti, Mas Bambang, Mas Imam. Awet dhewe enggak kroso wis tuwek. Ora kroso ya moro-moro tuwek. Tuwek moro-moro biyen eling se SMP ke tuku apa senengamu? Oh, apa kolak ngene. Coba gede urutan kae lho, mburi kae. Mbak sapa sih? Ibu sapa kae sing bakul kae? Pas apa to kayaknya? Pak, wonge cilik dhuwur. Bojone gak to. Nek jalang iki kono. Ayo. Buci ingatan. Lah iya. Ora liya lah. Lah kan dhewe kanti nyamane. Lah iya. Ayo guys, yang paling seneng kan jan lauk segone apa to kae? Aku lali, sat aku sing paling seneng kan kolak telo karo bokae. Oh iya. Kolak telo ya. Lek SMA sih eling, tapi lek SMP kan mek cilik gitu. Tapi kan yo panggah seneng toh. Oh panggah yo kolu ae. Ya nek ku bali
tas itu ya bu. Ya bu. Ada duit. Dua orang. Itu apa? Kira yo wak bayare. Yo ndak lah. Ki wong katra lek sing iki. Enggak tahu surut di sini. Nah, aku arep ndelok yo ora iso basa Inggris yo ora iso piye ngerti cara. Ngerti yo pancet karo. Ya problem. Tak iki dipajaki opo? Wong yo maskeran. Pak kerja aku rasa awet tapi mentai tapi orang tuku nganu pelem apa gigi oke aku yang penting ki cocok nulo gak usah merek merek kan aku foto ya foto ya foto dewe lo apa sih ya. Semoga minggu depan bertemu lagi. Amin. Di tempat yang sama. Suwon ya.